dadi nganten. Ya Wis tindak rene ya ampun. ya. Aku ngerti kok miru nyamping ki arep gendut dadi nganten. Ya, sesuk aku arep dadi nganten. Lah iso. Seneng aku mogol arep dadi nganten. Lho kok mogol? Aku arep dadi manten. Sing sanjang sinten? Lho, kabar wis sumebyar yen sesuk-esuk ana dedaupan. Sing dadi nganten kan. Dara Putri arep dadi manten. Mogol seneng arep dadi nganten. Kowe kok iso? Ora kok iso. Ah, pun. Kula sanjangi nggih. Sing arep dadi manten seneng Ingkang dadi nganten niku mogol tok putri pancuran sale. Setanggal sapa kuwi? Iya. Niku ngeten le Ndara Putri. Nggih enjing-enjing wonten dedaupan. Antawasipun Ndara Bagus Wiratmaya pikantuk putri saking Bojonegoro Dewi Kumala Retna. Oh, dudu aku. Mboten. Oh, ya. Hei! Ndara Wiratmaya lho, Dok. Lho kok jenengan? Kok anggap sapa? Lho, lah Ndara Putri Siwuning wae pundi? Yo mergo saka ucapmu. Iki napa? Dhewe ninggalno papan kene. Mboten Gus, wong kula kandha napa entene? Man, Kondomu kepiye? kula lak sanjang. Hmm. Nek enjing-enjing niku wonten dedaupan. Ingkang daup niku jenengan Ndara Bakal dedapan kelawan Diajeng Sriwuni. Mboten Lah kok ora? putri saking Bojonegoro Leru. Ndara Kumala Retna. Kleru. Ah, jenengan niku kok. Sing kandha kowe sapa? Lah kula sing nyutus sak Ndara-sadara. Kyai Sadara. Nggih. Perine. Ra. Sadara. Rene ra tak omongi ra. Dakar sampean. Lah Ndara Sadarane pun kula nekno ngono. Ndara Sadara Sampean wingi nggih. diwene kewajiban rampung kok. Sampun damel undangan. Isine undangan pun leres jenengan tulis niku. Wingi tak perintah piye? Undangan isine sing dadi manten Ndara Bagus Wiratmaya. Sing putri Kyai Sadara. Kene Diajeng Sriwuni. Luwih gamblang perkara iki. Kono nyunguna pirsa lawan sedulurmu tuwa. Kang Mas Sadoro. Kyai Sadara. Sedelok meneh seliramu bakal dedaupan lawan Kumala Retna putra saka Bojonegoro. Dadi babakan menika Sriwuning dene mangertosi. Ya, Cing. Ono Sendor sapilih bijang wonten dedaupan. Ingkang dados manten Kang Mas Wiratmaya. Kalian Kang Mbok Kumala Retna. ora kleru dia pancen iki kasunyatan. Kaya menika momah kasunyatan. Kyai Sadara. Bali. Panjenengan sampun dipun rantos piranganipun para tamu. Bali, Kyai. Ki menapa panjenengan ngapusi dumateng kula Kang Mas. Aku ora duweni daya kekuatan apa wae. Lamun toh aku bloko kelawan sliramu. Mergo wanita sing tak tresnani. Mung Diajeng Sriwuning. Guru panjenengan guru. Yatanipun midal badhe dedaupan kalian Kang Mbok Kumala Retna tentu panjenengan boten tresna dumateng kula. Pun kakang kapidaking panguwasa. Aku kautus dening Kanjeng Rama supaya dedaupan kelawan Kumala Retna. Monggo babar pisan aku ora tresna kelawan Kumala Retna. Nalika semono aku duweni janji kelawan sliramu. Aku ora bisa pepisahan kelawan sliramu. Mula kanthi kuwi Diajeng Sriwuning. Rumangsa
rumangsa bingung. Jublek penggalihku lamun to aku nemoni lelakon sing kaya ngene. Prasasat aku kudu ninggalno ana ing Kadipaten Tuban. Kan baku aku urip bebarengan kelawan sliramu. Kula tresna kalian panjenengan Kang. Ora bedane kelawan pun Kakang Diajeng Sriwangi. Nggih Kang. Jantanipun Kanjeng Rama ngersakake. Pilih pijen kedadedaupan kalian Kang Mbok Kumala Retna. Aku ora tresna kelawan Kumala Retna Sriwangi. Tapi pijen menika putra Kang Mijil Werda Kang. Katon Ki Darma Bekti pijen kanca Kanjeng Rama. Mbok menawa sampun kinarisipun. Antarane kula lan pijen menika boten saged nyawi. Tekating atiku aku mung kepengin nyawiji kelawan sliramu Diajeng Sriwangi. Pun Kang Mas. Menawi Rama ingkang ngersakake. Kula lila legowo. Kula ngikhlasake mawi pijen badhe dedaupan kalian Kang Mbok Kumala Retna. Sliramu lila lan legowo. Monggo dipun lampahi kemawon Kang Mas. Monggo dipun lampahi kemawon. Senajan abot nanging iki kuwe sing perintah kelawan aku. Bakal tak lakoni Diajeng. Bapak kencang terus Donga sarta pamuji muga langgeng nggonmu mangun bedayan tresnamu ora bakal kapisake nganti kemekelan. Nuwun pangestu. Pangastu para bujorai muga nganti kaken-kaken. Oh ya iki. Monggo kula dherekaken aja. Kang Mas Hadipati Sirolawe. Kyai Purbaningrat. Saderengipun nyadong duka ingkang kathah mbok menawi wonten kekirangan anggenipun paring pasugatan sarta palenggan tumanduk kulawarga utawi pangombyong temanten saking Kadipaten Tuban. Dawah kosok wangsul nyuwun agunging wilasa pangaksama jalaran pangombyong saka ing Tuban radirandat nganti durung didhawuh. Boten dados menapa malah kapara kula matur nuwun sanget panjangka kula lan panjenengan bepisanan saged kelampah. Ning angkat nikah napa sampun Kula pasrahaken. Teh, nggih kula. Iki kewajibanmu golek nae pranata cara kok malah yah mene. Sampun Kanjeng. Jajal Kasunyatanipun wah. jajal dipethuk. Ayo. Mbok dipun rantos sawetawis. naipe tebre moya Mbok menawi taksih ngijabake wonten ing Kadipaten Sangas. Wah, nuwun sewu. Macet laksane banjir. iya. Ya muga-muga ora kelongsoran. Lah niki napa? Tukange foto.
kena diwujiti. Nggih, dawuh mestaken sinuwun. Karo ngenteni naib iki foto-foto dhisik. Nggih. Sinambi tenggo Pak Naib. Monggo kula aturi foto-foto rumiyin. Ya, ya. Mantene dhisik. Nganteni sik. Foto model anyar iki. Waduh. Iki mang ada sing tukang masak gitu ya. Coba aku. Foto. Aduh, Sadara. Meripatku kelilipan palu. Foto. Foto, foto. Tukang pasar itu. Pak Naib monggo. Loh, Sik. lho kok ana Bang Haji Romai Rahman. Lha iki sing naib sing endi iki? Kula naib. Lah kaya apa? Niki Pak Kiai sing ngajeng mukadimah. Oh. Monggo Pak Naib, monggo. Saderengipun ijab kabul badhe kawiwitan menika wonten Kiai kesasar badhe mukadimah. Monggo wekdal saha panggenan sampun rampung boten usah ngangge mukadimah. Jenengan saged mukadimah. Dan penyerani lakukan dan Lah jenengan iki ajeng apa? oh merestui pernikahan hari ini. Terus Oh, ngoten nggih. Ya Haji. Maksud Ya umume ana mukadimah barang. nggih. Mergo iki ra almarhum anu apa? Kok almarhum? Al-Muharram. haram Al-Muharram. Oh nggih, Al-Muharram. Monggo anu mantane niki mungkin sak badone ijab kabul. Foto sik. Keki kiai apa jegri? Lu foto kiai kok ngene. foto niku. Foto ya sing alim. Foto. Lha iku terus ngasih amblor. Foto. Monggo lho nganteni endi? Ayo sini. Gini, nganteni ngene. Monggo Gus. Salat maghrib. Gus, ampun cedak-cedak kalih manten wedok. Wong niku Habib kudunan, Pak. Saderengipun kula ijabaken kula tak tanglet Bapak Ibu jenengan nggih. Wakil, Mas. Oh, wakil. Kulo ditakoki wis ora. Wakil. Nggih. Nun sewu. Saderengipun kula ijabaken badhe kula catet lan. Pulpane wonten pundi, Pak? Korbannya putih kok. Lho, oh iki apa, Pak? Memang betop ya. Oh, nggih lali kula. Terus saderengipun kula ijabaken kula catet kirim nggih. Gambarane juga. Gambarnya potang. Asmane Gus? Kirat. Wirat Moyo Raden. Wirat Moyo bin Surorat. Minta ya? Surolawe Kabupaten Tuban. Berarti Gus? Tanda tangan gitu. Nggih. Misal di anu singgol kentra Gus. Nggih. Niki ajeng dipendhet setahun apa 2 tahun? Amek Cukup bang. tahunan. Amek bang piye kok. Maksudnya dari nganteni rencana setahun pegatan apa orang? Terusnya Terus. selama selama Musiman? Ya pendak musim. Iya masih kuat gitu terus. Oh ngoten. Asmane sinten? Si Raini. Kok kurang dhuwur. Oh anake kok sing ora-ora. Selalu menika. Nggih nggih. Asmane sinten? Sinten? Mas, ada anjing gila. Pengen ya apa-apa. Sing tukang bengok wis minggat melok liya ta iki. Dewi Kumala Retna sitoke mati sitoke mira kok liya. Bin Prabangingrat
Bojonegoro. Tanda tangan iki nggih, mandhat. Nggih disinggolke putere. Kok ora pangling tanda tangane. Apa? Mek bang mekar. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun kula ijabaken asane nggih Gus. Mangke nek kula pedet jenengan teloke kula ngoten nggih. Bapak Ibu sedaya dados asisten nggih. Donga kinonga mugi-mugi pinanganten Ndoro Bagus Wiratmaya dalah putri Kumalaretna sasampun kula ijabaken tekan ngandhap balik ning bojone dhewe-dhewe ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang lihat terus apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kula nikahaken Ndoro Bagus Wiratmaya bin Suralawe saking Kabupaten Tuban pikantuk putri Kumalaretna binti Prabaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat salat dibayar tunai kula tampi. Nikahipun Kumalaretna binti Prabaningrat kanthi mas kawin seperangkat alat salat dibayar tunai. Wes kulino rabi bocah iki. Nggih pun sah mboten sah sing penting sah. Wis pun. Ngeten Bapak kula sampun rampung anggen kula mijahaken. Monggo mukadimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Donga iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul adzim. Kok dibuka kok terus ditutup. Dan iki wae ya amplopane sithik dadi sithik wae. Mboten sabun. Mugi-mugi barokah manten zakat ditampi ngasani Gusti Allah Subhanahu wa taala manten sakulunipun. Iku mayit iki nganten mbok ditampi Gusti Allah. Ditampa ngono. Oh, amal saleh. Amal saleh. Wetuning donyane sae napa sae? Sae ya kok. Bisa mun monggo Kanjeng Adipati Wiro Tekto bicara. Rabane bilang Aku bilang TikTok iki napa? Sepatu blas tak tromi TikTok. Prabaningrat. Lho wong peh tuban iku tromi TikTok tak gosok. Ayo iki ndang ijab meneh. Assalamualaikum Bapak. Ini terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ora diwenehke Pranoto Coro kok malah. Oke, dia. Menika kala wau adicara ijab kabul temanten kekalih Nimas Ayu Kumalaretna dalah Den Bagus Wiratmaya sampun kalaksana mingga adicara salajengipun suka mari suka panjenengan badhe dipun ngipur kalian Langen Besar Gambyong saking Kabupaten Tuban sugeng gabersang.
Iki ana wigati sing kudu kok ngerti. Guys, nopo iki Kang Mas Patmoyo? Tenane ana salah sawijining wanita sing dadi pepujane atiku. Yo kuwi mung biasa. Sakit Kowe iki bocah wadon. Dadi manten lagi sewengi kok wis sakit-sakit. Sing sakit apamu? Sing sakit menika malah kula, Rama. Walah, tak kira apa sing lara. Aja bengak-bengok ndung sini-sini. Kang Mas Patmoyo menika boten purun kula ladosi, Rama. Sing sabar to, Nger. Kowe iki bocah wadon. Yen garwamu durung kersa diladeni, mbok menawa isih sayah sarirane. Mbok menawa sesuk-sesuk gelem. Amu Suramoto Jayabra. Wong Tuban lan Bojonegoro. Rungokke iki suarane Hendra Katok saka Lamongan. Amun Kumalaretna rata pasake ning tangan. Tuban Bojonegoro tak biuki batang sayuta. Payu-payu kae Adipati Lamongan Hendra Katok ngersakake garwamu Kumalaretna dipundhut. Perkawis menika gampil, Rama. Monggo sik, aneh. Punjering perkawis dumawah wonten ing Kumalaretna. Mbok bilih Kumalaretna kula aturaken wonten ing Kadipaten Lamongan. Perkawis menika rampung, Rama. Iku ora satriya. Sedumuk bathuk senyari bumi. Cilik dibedang anake gedhe digonjak bojone totoane nyawa wiratmu. Lajeng kula kedah kados Mangkat yuda ngadani pupuh. tambahing pangestu. Jajeng Sri Wuni. Jumangka wonten pundi Kang Mas? Pun Kakang bakal balekake Adipati saka Kadipaten Lamongan. Pun panjenengan sekap kula kemawon Kang. Aja diatur. Wong saka Lamongan. Apa kowe wani nantang tenging palagan, Seropati saka Kabupaten Tuban nglabuhi Bojonegoro. Ngono. Yen Maju kowe Kepiye kok kedadiane nganti kaya ngene iki kepiye iki mau, Tatune alang kerajaan. Undangan kawan pun belakang. Ayo, tak ganti oleh panti Wisoto. Jangan rokok kula rasanipun sampun boten. Kula tresna kaliyan panjenengan Kang Mas. Kula nyuwun pamit. Kula rantos salawangipun kasuwargan Kang Mas. Kang Mas Patmoyo. Kenapa penjahat niku namung wedel kemawon Kang Mas? Atase ya isruning pawan wanita. Lajeng wonten ing Medan logo sampe lho Bojonegoro lan Tuban. Kabeten kalian panjenengan. Penjahat niku namung mentel lan mentel. Menawi kula dados penjahat Kang Mas. Kula besar lawan kula. Sutik. Kang Mas Adipati kados pundi? Anakku gugur kawastanan Sri Uning Mustika Tuban Nyai. Tiwas kebeneran aku ketemu kelawanku. Utang pati kudu nyaur pati. Kowe kudu mati saka tangan monggo kula kanthi wonten Pak Soto kan. Aku bali ya. Yuk sadane ayo. Prasasat
kakang orang tua Ampun kepitu kados putra. Monggo sadar. pitung kasku lawan sliramu Kyai Satu. Menapa Kang Mas Wirapun? Kula rena kae suci tunggakan jaman malam andal. Kula kanthi sliramu kudu sagu nyukup randane kula rena kaping pindhone Kyai Satu. Tentrem ketuban sojone. Kawas! Kawas! Ger satu tangi lan bangkita dadi payung agung ana ing Tuban lan Bojonegoro. Hendro Kato! Tak sangka iki Bapak. Ayo moga-moga. Urip kowe goncang lan wijak. Nggih niki sing jenis Adara sing buah koten juang iki. Cilik wonge. Hendro Kato, Apa karepan kowe ngadeng marang padine sedulurku mergo saka patrap. ya, Dosa iki perkara iki aku ora trimo. Kowe uga kudu mati saka. yen ora trimo apa mati. Aku Kyai, Kang Mas Adipati kados pundi? tetelo punanmu sadurung sing bisa mbingkas karyop Indra Katong sak wadyabalane wis gugur ing palagan Mekaten Kang. kejaba saka kuwi ya. Sadurunge anakku murut ing Kasedan Jati tau tate nilar ling. Lamun ing mengkone anakku Sadura kudu jawab kalawan Retna Kumala. Iki yen sliramu nampa ya. Menawi kula sumangga dhateng ingkang lampahan. Nggih, kula retna. Iki kula rama. Supaya ora pedhot paseduluran antara Tuban lan Bojonegoro. Sinajan sliramu cabar nggone dedaupan lan Raden Wiratmaya, gelemo sliramu nampa karo Raden Sadura. Ki Rama, kula saged dedaupan kaliyan Kang Mas Satu. Sago. Yer ngendi? Ora teges. Kadangmu ora suci. Ning ature pangandikane Kang Masmu pancen kadangmu sesuci. Ana tembung medhonanda. Kukupen antaraning Bojonegoro lan Tuban gelem daop kalawan kadangmu Kumala Retna. Kangge kawatanipun Tuban lan Bojonegoro, kula sendika. Sliramu sagun, Yayi, tak pasrahke Kang Sri. Ateges Tuban lan Bojonegoro sampun ilang sukertane. Iya. Ilang sengkalane, Iya. muga sengkala sasi taun windu tolak balak saged balik utawi lebur ing dinten menika. Amin. Mugi saged nuwaken karahayon lan kerukunan. Amin. Mugi saged lumeber utawi lumuntur dhateng ingkang kagungan kersa. Amin. Sabibareng pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa Amin. sarta cepak rejekinipun. Pawiyatan paripun.